Oke, iki aku kate apa ya? Kan suwe gak ngonten. Jadi iki kate nyepilno keadaane di markase Raja Sakti iki ya apa? Ale waduh, nek didelok jan gak karu-karuan iki. Mari main kan keadaane geletakan kabeh. Main kayak mari main koyo kan kene kosel kabeh nyene arek kosel kabeh sak noto ora gelem dadi kaya gemletak ngono lho digletak-gletak noto dadi urung sempet noto lah arek soalnya ya kesel kate ngokone opo ya iki iki tak spilno iki lho cek ngerti keadaan ini markase Raja Sakti ya opo keadaane morat marite ya opo iki lho waduh bodoh ya tak spilno saiki ya iki wis keadaane hujan nih markas kita dia nih beri omahku rek iki omahku ya omahku mulai teko kono sampai kene iki omahku lah iki markas Raja Sakti ya iki mau marat marit tuh iki ono mantel barang kayak gini ono lagi banteng-banteng iki sik maret-maret loh iki lho ini iki lho sik maret marit kuwabe maret marit iki lho yo sik rusuh iki barang tuh maret marit oh sampai iki ono nek gede barang maret marit iki kumpul iki ono nek kene wis kan nek kene itu sampai ono iki lho sarang laba-laba iki tapi kate ngrijiki iki carane sing ngrijiki iki banere ya urung diumpah iki marut pemungutan mari kok langsung di ngrijiki barang iki gong rek iki adalah gong iki kate ngrijiki berarti tak rijikane sik lah oke sik melok aku ngrijiki markas iki oke kali iki kate ngrijiki papane banteng iki lah markas CRJS morat marit mulai teko iki sik marono pokok kabeh kudu rejik kok kabeh kudu rejik paling mek diluk mek mel aku oke kali iki rejik ya siapa sabar ya wayang guys wayang kuping muncul keadaane rusuh polo iki lek rusuh tadi sore wis sing rusuh mek pira yo loro sing iki grande mantanane Mas Ayu ini mantan goblo pokoknya ini kilo ini leh bawah cek ringkes bolo ada karetnya bolo
Iki botol di semburan. Oke, saiki wis ketok rapi ya. Rapi lho. Kita totoki dukur. Soalnya iki meneh 3 meneh. Ate tak ongkar-ongkar iki 3 meneh besok. Iki wis mari lho, iki wis tertata rapi ini. Iso gawe mlaku. Lah iki ate dengkirno gak kuat. Soale gong. Tuh dek gini sing mangi rusuh dadi koyo wis rada rapi lah. Iki wis rapi iso gawe jagongan. Iki ketepung tak gara gini karena wis. Karena wis saya wayahe ngumbah iki, pompong udan ngumbah iki gak usah diumbah wis. Oke wis mari wis licik lho. Wis licik. Lha iki wis licik lho. Licik polo. Oh, sik tak tok nih. Oke, iki penampakan mari tak sikat. Mari tak sikat tak umbah lho polo. Licik. Tuh, manjero yo licik lah. Lho.
Icik loro. Penampakan ngene iki wis lho. Lho, icik. Ya apa-apa lho. Wis papan wis ricik. Nah, lho. Kok kene icik. Ya wis ngene iki para mari rejek-rejek, mari noto-noto banteng-banteng iki. Nah, iki saiki medhu po. Cek wangi. Korekku nanti cek. Cek wangi, niki cek wangi kudu mistis ngawure. Rogo tinggal rogo, sukmo tinggal sukmo, rogo lan sukmo sirno dadi rasa. Rasa kang manjing sampana dene Gusti kang kuwasa. Wujudlah wujud sampana kersane Gusti Allah. Allah. Oke, wis ngono tok ae ya. Matur suwun wis menemani apa ya? Menemani aku rejek-rejek di markas bandengi RJS. Sing setuju aku ngevlog pas main, apa live streaming pas main, live streaming di YouTube, komen aja di nisor ya. Oke, selamat bertemu konten selanjutnya. Terima kasih.